aku arep nyoba ular kambang anakku wadon Juwita Sari. Juwita Sari. Tak jenenge Juwita Sari. Juwita Sari? Kok Juwita to, Mo? Ya ora apa-apa. Tegese napa? Juwita Sari iki tegese pujaan hati. Gue coba gue, saiki gue nembang ular kambang. Gue ini tak gawe sinden gending. Ngaten. Tapi sinden gending ini biasanya mau lungguh. No. Ora perlu gue ngadek kayak cacah liane ini. Ora kena yang tinggi contoh liane ini. Yo kecil toh mau. Wah. Ora bener ini cah kira sana. Yo coba kayak ngapa ular kambangnya diatur ke. Oke. Nino, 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 Nano, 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 kesane wong roh karo cengkok ular kambang iki pisane. Ya. Cakepane sumangga jarweng janmo janmo kang koncatan driya jiwa la yo driya ki rak yo ati jiwa ki yo ati dadi driya karo ati ki padha ae ngono sastrone ngono kuwi ngono mulane neng kae ngono Driasmara, ngono iki tegese atine nandang asmara. Jiwa asmara kuwi atine nandang asmara. Jiwa kuwi ya ati. Ati ninggone ning jero. Pokoke sing gone ning jero kuwi jiwa. Siji nyawa. Ayo tandang muni yo suwi niku. Lah jenengan anu mawon kok. Nah aku randang muni aku mesti omong dong, gue ngiseni kok. Iya, yeah, kalau mau gak Beci apa wong urip ne sedelo bebasane bebasane suwe munduh kelopo rugi gede wong ujame nafsune becik nganggu ditimbang bener lupu Yes.
tangan. Jare sepuluh tenan iki ya. Melong teko telu ya kuat teko lima ya kuat ya kuwi. Kudu diati-ati sumene Jaga Swara iki aja nganti pita suara ki rusak. Wong seraki mergo pita suarane ya kuwi dikemuli wujude lendir sing wis garing. Anggere nek wong ngomong seraki mesti ngono kuwi. Lah kuwi musuhe apa? Es jus. Dene nang gulune slereke umben ana es jus, mengko pita suara sing dikemuli lendir garing mau dikikis karo es jus kuwi mau. Oh, ora enak es ding, jus, jus buah. Ya, kaya ngopo diaturke siji boko siji. Kita awali karo genduk Dyah Pramesti. Kowe bedhekan lagune apa? Ngono. Ana mesti aja ngepal ngono kuwi rapek. Iki lho perbendaharaane iki akeh banget bocah iki. Bocah iki lho sregep sinau. Nung sinaune lho esuk nganti jam 11. Jam 2 nganti sore. Ngono kok kon karo ngalamune ngati. Coba aku tak takon iki tembangmu apa saiki? Gelo Rama. Gelo. Nggih. Gelo sing endi kowe? Aku karo tembang kuwi gelo kuwi ra ya akeh to. Tatu kuwi jane ya gelo. Apa aku salah? Kuwi ya gelo. Coba. Ning ngendi nggonku goleki? Oh, kuwi ta. Semerep panjenengan? Ya kuwi nek cara di judule gelo kuwi ora kena. Dadi bingung masuk. Wong ning dileku golek iki ra wong bingung to. Terus-terusan cakepane piye? Betapeti kepengin ketemu. Coba. Oh, ngono. Lah ya kuwi ra jine bingung atiku kuwi baru menak. Wenci, berarti niki. Lek gelo ya gelaning atiku iki. Loro bronto. Ya. Ya. Ya, aturna monggo. Kula saking Pak Sarjono Pucung Lor. Assalamualaikum. Kula nyuwun gending caping gunung, Pak. Niki wae ora kok bermaca ingkang dipunyanyaken waranggana saking Surabaya ingkang kundang. Asmanipun Pak Proborini. Ya. Yo, monggo. Ning ngendi nggonku goleki? Menuruti harapi hati
Jenny Mary. Maring kreasi ya. Niki mah kreasine rada angel kok. Anu, mau suwe mbulat ta, Truk? Bul duwe petingan. Diakhir lagune iki mah judule gelo ya, no. Aku ngono ape kok gantinan kuwi judule bingunge ati. Oh, njir, Mas. Aman cetok utawa gelo utawa bingung ing ati ya ngono. Bacutke, bacutke. Waktune wis mepet. Awarpe yo tak balekke meneh nggih. Coba saiki nembang loro-loro. Iki sing arep tak kon nembange genduk niken karo genduk putri. Putri iki ya lembut. Jadi soko lembut karo kasar dipadukan dadi siji ngono. Durung ngantuk ya, Nok? Alhamdulillah. Jenengan ibu dinten niku mesti enten acara wayangan nggih. Nggih, nggih. Alhamdulillah sa enake, Mo. Oh, enake elektron-elektron. Nggih. Jaranan barang aku lho. Nek jaranan dapokmu apa? Nyeleng. Nyeleng. Nggih ngetek nyeleng terus ol semua kadang nggih dadi bopo barang. Maksudnya nek to nyeleng karo barang. Kayane iso nyeleng gaya celengan. Wis. Apa? Jare didono gaya celengan piye, Joko? Kula niku nganu monggo mboten pilih-pilih nggih jaranan elektron dal napa? Wayangan campur sarin. Ora maksudnya aku mau pengen dong nak nak nyalang dia ya aku nol. Lah mboten wonten celangane yo. Yo di ke kene. Gelana celengan ke. Eneng yo, solah celengane eneng yo. Nggih ngene-ngene tok mau wis biasa ae. Sing apiki ketekan. Lek ketekan piye? Yo kados munyok golek ketek ngono kae apa mau. Ya aku yang ngetek barang. Nggih. Heh, sinden piye ngene. Aku pomo sune ku arepe jaranan pas ketekan aku omong ngono ya ngono. Jenengan padha sing teng YouTube lek viral lho. Iya, aku ya iso ketekan. Kowe nek bocah loro, aku arep takon kowe duwe karman lagu apa? Nggih. Monggo. Sembarang kula manut. Monggo ya, monggo ki omongno sik. Apa pupus tebu apa? Napa dangdut napa sing langgam? Nggih. Yo dangdut no. Apa-apa. Oh iku ya, apik ya jane ya. Lagune Bangkak Bangkak. Bapak lagune Bapak. Kan Mas Moto aku ngeri brebet-brebet lho. Kan omong rada sulaya.
Jajal ya. Lah kene grup. Apa Mas Mary? Lah, lah. Kahananku iki. Yo, umpamake koyo saya ning bulan kang kalingan meko. Aku nek kalingan lagu iki aku kalingan wawa aku. Wawa iki sapa? Oh, sing kuwi kuwi. Wawa kuwi. Wawa iki. Wakwau, iku wakwau ya. Kuwi po, kuwi ponakanku dhewe. Terus tak gawe lagu kahanan iki. Lagune kuwi sing nembang biyen pertama kali wawa. Angka loro terus Duna. Duna Pratiwi ngene, cah mboro. Ning awale wawa. Sama nyanyi wawa pas jan tenan. Kahanan kuwi iki. Ya. Repe ya, Nok. Repe. Na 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 na. Kuwi kisah nyata lho. Kisah Wawa. Langut ing wanci wengi yen rino atiku nelongso pupus liramu janji. Putus tali ning janji. Kowe ning gak kembang tresno. Cakepane ngono kuwi lho. Nggih nggih. Loro-larane ati. Loro-laraning ati. Nadyan loro. Aku nerimo. Sliramu. Sliramu citra janji. Pas nyanyine wawa pas kuwi. Mawa ning ngene anu ngono. Ning sor ringin kae, alun-alun kae, wah jantenanan. Tiko ningga aku lungo. Kuwi diunggahne iki kena, Mas. Penak setengah. Aja siji iki keduren. Naik opportunity setengah. Ngono. Pak Idi lho sing ngerti arep kemampuan kuwi tau. Ha, loro-laraning. Pripun maneh, Mas? Ape-ape iki kuwi sing garap kecere Mas Yudi. Ciki-ciki. Ya, diaturke. Oke. Eong. Ciptaan surga drong. Asik. Ciptaan surga drong. Ciptaan Rama surga drong. Kahana. Kahana. Dinyanyikan oleh Niken Styling. Gidung Manggala. Mbak Putri. Ibaratku
apa Jan? Penak ora sida. Penak. Ora sida dadi kanan dadi kabur. Loh, iki nak adalah mengulang masa lalu. Iya, lagu ini kan kabur. Sudah lama tidak dibawakan. Ngapain nek ngono? Ya. Wes ya, Dok, cukup ya. Siap. Nggih. Pak Iput ngeles wayangan nek tak turuti kanan ya. Iki sik kabur kanane no. Eh. Sik, ndah. Nanda. Jenengan, Dok. Nggih. Dingin nempel atine Pak Iput ngesakne aku. Wong kuwi kancaku ki wong amek kur kari kuwi liyane padha mati kok. Ken ki kanan apa ono ning omah ya? Ngono. Niken kleru usah ya ora omong. Ngene. Engko pedhoten aja iki. Ngono. Sing kabur ki mang jok ngono. Kanan ya. Malih. Yo no. Mboten titip kangen mah. Lho iki mang sing kabur kok e. Iki mang judule ditu kanan. Titip kangen mawon lho. Nggih. Omae perempuan ya jam tengah apa ndang tak-tak ngono. Sik rada lungkas, Prof. Ngesane Pak Ibu tuh gering wong ora dituruti. Yo, maka diantarke pesan gas, yo. Titip kangen. Jam 5 ya ora masalah, cedhek kae mumbi kono. Sing penting kanane iku ben toto ngono lho, Prof. Karepe iki. Ngono. Yuk. Engko ben ora anik aja menjatuhkan nama Niken Salindir lan Bang Kleru lho, Bang. Ya. Yeah.
Mbak Mandasari. Ya bacut ke apa to kang dadi lakon ning crita muga-muga mrene kakon resa panjenengan ing bapa kamat. Sumboten napa berkah Gusti kang akhir jagat kaparingan panjang yuswa. Kejaba saka kuwi murah rezeki. Nah ya, ya. Samantara bangun Wang Purnama.